kudune aku kudune Gurawangsa kang jumeneng nata ning kraton Tadi kamangka Kang Mas Gendra Sekti wis yasma sepuh nanging isih ana kapulunan ora liyane Purba urung kang lintir panguwasa ana ing kraton Tandes mesti diparingke lan kapulunan kuning ning Purba nang aku dipanjangka aku kok hak waris ana ing kraton Tandes panjang aku kepengin jumeneng nata ana ing kraton Tandes apa ya bakal bisa kelakon nggih Paman Tumenggung Kuno dawuh nggih dawuh katuran pinarak Paman Tumenggung dawuh timbalan boten tinibalan nembe kemawon kula ngutus dumadaan Paman Tumenggung Guna Pangkrik nggih sumelatur menawi kula saged kelampahan dados nata wonten ing kraton nggih liripun kados nggih Kanjeng Pangeran Gurawangsa ingkang minulya kula wau wonten sakjawinipun baluwarti kula ngertos gribet panjenengan mlebet ing kasatriyan tan kula ijen panjenengan mudha raos kula kuping kula rungokke engkang surasane Rebo anak Angger Gurawangsa kepengin dadi ratu wonten kraton Tandes boten badhe kula selai boten badhe kula selai kula nembe mireng ger kula lagi krungu ger ati kula pun seneng ati kula bombong menawi anak Angger Pangeran Gurawangsa gadah penjangka ing kraton niku mboten kleru niku bener nggih dados menawi kula gadhahi panjangka kepengin jumeneng nata wonten ing kraton nggih Paman Guna Pangkreka gadhahi pinemu menawi menika dumalah kalesan nggih nanging ngantos Paman Guna Pangkreka sumelatur menawi kula saged jumeneng nata wonten ing kraton Tandes nggih kamu Kang Mas Gendra Sekti nggih gadhahi putra Nadyan Mijil Palestri nggih ingkang dados nata saksampunipun Kang Mas Gendra tartamtu dipun paringaken Kang putra nuwun sewu nggih niki menawi to kula pleceti sira naluri kraton Tandes langgih pedal menika dipun asta ingkang raka Prabu Gendra Sekti monggo Prabu Gendra Sekti yuswane mpun sepuh menika leres kula kinten sekedhap malih badhe lereh keprabuan lerehipun Prabu Gendra Sekti mestine dumawah dhateng panjenengan kedahipun kados mekaten boten dumawah kok wonten si putri Purbarna la umpami to Purbarna badhe dijumenengaken ratu monggo ning mestinipun salengser panjenengan nembe Purbarna awit Purbarna nika wujude putri
saya yuswanipun taksih timur mboten kuwawi nyetir jantraning peperintahan ing keraton Tandus niku bener sampeyan neng niki mboten cocok kalih kahanan kabar sing kula tampa kahanan sopa kabaran nggih ingkang dikotam nggih lajeng wonten kahanan kabar menapa paman kula kahanan ingkang kula tampi bilih ingkang Raka Prabu Gendra Sekti badhe lereh ke Prabon ning lerehe ke Prabon ingkang lintir kok sanes panjenengan pados sinten ingkang lintir kok ingkang putra pulunan pun putri Purba niku lak kliru ning lho napa bedane Gendra Sekti kalih Durawangsa paman Guna Pangkrik menika kahanan menika ingkang kula kuwatosaken nggih sak menika sampun kawujudan lingsiripun Kang Mas Gendra Sekti nggih dumawah kapulunan kula sepurba nggih dados cabar anggen kula dados kepengin dados pengayoman wonten ing kraton Tandus boten kok mboten niku sing salah sanes panjenengan lek kula pikir niku sing salah ingkang Raka Prabu Gendra Sekti lho kok seton temen lek ora iso dadi tuwa lho kok beda-bedake dupae panjenengan niku putra patutan saking garwa ampean kok dikiwake lho lajeng kula kedah kados pundi lha nek jenengan enten perkara ngeten iki mendel mawon lho besok sampeyan iku uman apa lho lek kraton Tandus kok dilengserke teng Purbarna lho jenengan iku lak ora dianggep ulang dipenggalih to dipenggalih monggo panjenengan nglabuhi Tandus nggih mboten karuan napa sampun kelampahan jumenengan nata wonten ing kraton Tandus dereng ing dinten Soma Manis Tandus badhe ngawontenaken jumenengan kabar sing kula tampa sing badhe dipun jumenengaken Purbarna menawi kados mekaten paman Guna Pangkrik nggih derek kula kula badhe nyuwun kamukten wonten yo ngono lek ngono yo masuk mula aku dhewe lek Tandus tentrem ayem ora ana wong gelut kurang marem aku kurang rame Durawangsa tak du karo Gendra Sekti ben padha gelutan modar ya wis
kang wis padha sumebga ana ing kraton Tandus. Marang sira wakne patih Gendroyuda. Ari jauh. Ari kalenggan iki bakal ana winisudan ora liya jumenengan ratu ana ing kraton Tandus. Apa uga rampen wis samapta lan ora ujiwani wakne patih Gendroyuda. Duh Sinuwun Prabu Gendroseti. Rikala semanten Sinuwun Prabu paring dawuh ingkang supados nyebar layang ibran ingkang supados para saka bumi kedah kempal wonten ing Pendhapi Agung Kraton Tandus. Kamangka sedaya para saka sampun kempal wonten ing Kraton Tandus. Monggo menawi wonten winisudan enggal-enggal katuraken nelakake ageng panuwun yen to kabeh kadang kagian wis ora padha lirwa ing kewajiban. Purbaretna didhawuh Rama. sadung kapan maneh kang sira kang bakal untuk minangka ndara tipe panguwasa tunggal ana ing kraton Tandus. Apa wis samapta ing diri sawega ing ati? Inggih Rama. Menawi kersa panjenengan ingkang supados kula anggendahi dewan keprabun wonten ing kraton Tandus. Kula sadhar Sago mekaten ya, yen pancen ngono ing kene jumenengan bakal ingsun purwakan. Atas nama Prabu Gendroseti Ratu ana ing kraton Tandus. Angengeti yuswa kang sepuh kanimbang sapa kaputusanku. Purba Retna kinarya Ratu Putri ana ing kraton Tandus. Tanggon tangguh anggonira ngembak pratata ana ing kraton Tandus.
Sekti. Yo kene ranjat suwanira. Pangapunten. Teges kula jinarakan randhat boten nanging jalaran tasih wonten kawigatosan saha pakaryan ingkang kedah kurang rampungaken langkung mungke mawon sungkem pangabekti kula ugi konjuk Mas Prabu Tak tampa muwai puja asmine wong tuwa enggal sira tampanana yai. sangat anggen kula nampi mugi andayane ngentosani jiwa raga kula Kang Mas Prabu Gendra Sekti Yai Pangeran Kurawangsa. nyuwun pangapunten sadèrèngipun parandene randhat Somyak Sakong Nayaka Sentana saka guru wonten ing Kraton Tandus. Mungkin mawon sadèrèngipun kula lumebet wonten ing Kraton Tandus. Sorakipun kawula ambata rupa sak sampunipun lumebet wonten madyaning alun-alun. Swanten Maryam pating jemblegur mangambal-ambal mingkah wonten ing pendapi Kraton Tandus. Swara Kyai Duragangsa wong kang mangungkung mangambal-ambal menika mertandhaken adat lupiya sampun lumampah menawi wonten kanan kados pekat wonten Kraton Tandus menika wonten ewah-ewahan napa parandene wonten jumenengan lajeng menawi ewah-ewahan menapa menawi jumenengan ugi jumenengan menapa Kang Mas Prabu Ora kleru apa kang dadi aturira. Pancen mentas bae ana jumenengan. Wini Sudan Ratu ana ing Kraton Tandus. Wini Sudan Ratu dari Kraton Tandus. Mestine kang sira rakyat ora lali. Layang Ibran wis sumebar sakabehing Nayaka sakabehing Sentana padha entuk layang Ibran yen dina soma manes iki ana Wini Sudan Ratu ana ing Kraton Tandus. Wini Sudan Ratu ora liya Putri Purbaretna putraku kang tak jenengake minangka ratu ana ing Kraton Tandus. Nini Purbaretna pangapunten sadèrèngipun Kang Mas Prabu Gendra Sekti. Napa anggenipun sampun kaweca ken tembung menawi Nini Purbaretna ingkang jumeneng nata wonten ing Kraton Tandus. Sadèrèngipun sampun dipun penggalih langkung rumiyin. Jalaran menapa? Nini Purbaretna ingkang angka apa wak padul ingkang angka kalih tasih yospatipun kula kinten boten kuawat lan boten saged ngesui sedaya kawula wonten ing Kang Mas Gendra Sekti. Nuwun sewu, Sinuwun. Iya. Matur Kebareng kula sumawatur. Terus dawuh pangandikanipun Pangeran Gurawangsa. Menawi Purbaretna dipun winisudha dadi Ratu Tandus. Lho niki negara. Tandus niku negara gedhe. Aja nganti digawe dolanan. Dadi ratu niku mboten gampang. Tiyang dadi ratu niku mboten kenek nggih jajal-jajal. bener. Kula bari paosaken. Tiyang nipih turangga. Sisih anggenipun ngelisi. Dewa babak bunyak nggih. Sing ngrasakne lara kusire. Ning iki negara sisih sembire Purbaretna bleset nyetir jantraning pemerintahan sing ngrasakno lara
para kawula Kawula dodok salah perkara. bener paman. Lho, prayogi Gurawangsa sing dadi ratu. Ya ya eling. Apa salah? Kalamun aku jumenengake Purbaretna. Ratu ana ing kraton Tandhes. Aku ora nyalai tatanan jalaran kang wis tinulis ana ing pustaka raja nyebutake kang wenang lungguh minangka ratu kuwi kudu turun bapa raja patutan lan garwa Prameswari lan meneh Gurawangsa lan kowe Jaya Pangrik. Nggih. Aja ngiyas drajating wanita. Coba iling-ilingen sejarah kang wis lumaku. Ora mung ngomongake Purbaretna sing madeg minangka ratu nanging akeh wanita kang uga dadi ratu. Tuladhane kaya dening Raja Sima, Ratu Putri saka kerajaan Kling Kalingga. Ora ketang akeh putri, nanging uga adil hambek para marta iso ngesuwi para kawula. Kawulane uga ngrasake bagya mulya. Dia ayu kencana wungu. Kae uga apawak wanita. Semono bisa dadi panutane wong sak negara. Jalaran lungguh minangka Ratu Putri ana ing Majapahit. Jur apa bedane Purbaretna kelawan wong-wong kuwi? Apa ora pantes, apa ora patut yen to Purbaretna kuwi kang lungguh minangka ratu Kang Mas Gendro Sekti Kraton Tandhes. Kalingga Dede Tandhes. Nah, betul. Majapahit ugi Dede Tandhes. Nanging sak boten-boten Kang Mas Prabu Gendro Sekti kedah pewen kahanan pulau dikadang panjenengan Gurawangsa sak propirane digadahi hak waris wonten ing Kraton Tandhes. Oh, yen ngono cetane kowe uga milik kalungguhan ana ing Kraton Tandhes. Cetane kados katon. Gurawangsa, Kang Mas Gendro Sekti, mbok ya kowe iki sinau lan nglenggana ing kahanan. Sapa to Gurawangsa? Gurawangsa senajan to patutan kelawan Rama Swargi. Nanging Gurawangsa mijil saka garwa paminggir. Ora darbe hak, ora darbe wenang lungguh minangka ratu. Mbok yo kang sira kuwi nglenggana ing kahanan luwih prayoga yen to kang slira nyengkuyung kelawan anak keponakanmu minangka ratu ana ing Kraton Tandhes. Pripun tembungipun Kang Mas Gendro Sekti? Prayoginipun kula nyengkuyung. Lakasipun kapunan kula nini Purbaretna anggenipun jumeneng nata wonten Kraton Kula. Salaminipun kula mboten badhe nyengkuyung saka bekti lan deku-deku wonten ing Kraton Tandhes. Ngene, Gurawangsa. Yen pancen kowe ngepenginake lungguh minangka ratu ana ing Kraton Tandhes, kowe nyuwun marang aku salah. Lajeng yen kowe nyuwun kelawan pun Kakang kleru. Jalaran pun Kakang iki dina wis ora darbe panguwasa. Sing darbe panguwasa ora liya Sang Dwita Putri Purbaretna. Jaluka kelawan panguwasa ana ing Tandhes. Matur nuwun Kang Mas Gendro Sekti. Nini Purbaretna. Paman Gurawangsa.
ora bakal tak baleni maneh. Pun paman nuwun palungguhan pinangka nata ing kraton Tandus. Kok gampil sanget anggenipun ngendika, Pak? Bilih panjenengan menika badhe mrebat kalenggahan wonten ing kraton Tandus. Paman Gurawangsa. Ninipun Barata Sakmenika sampun kalajeng. Menawi ingkang jumeneng nata wonten ing kraton Tandus menika boten sanes namung. Paman Gurawangsa. Kawruhanira. Menawi to pangaos tunggal wonten ing kraton Tandus menika sampun wonten asta kula. Dumateng sok sinten kemawon. Ingkang badhe melek dhateng kalenggahan wonten ing kraton Tandus. Boten gampil kula pasrahaken ngaten kene. dadi tetepe nata ing kraton Tandus kok kukuy. Sepisan malih Paman Gurawangsa. Dumateng sok sinten kemawon. Ingkang boten sarujuk anggen kula jumeneng nata wonten ing kraton Tandus. Kenging sumingkir saking pendhapi agung kraton Ayo. Bagus nih. Sakwise darbe panguwasa. Jur kowe gunakake panguwasamu. Kowe lawi Purwotuksila rikala kowe setimu pun paman sing mung matur nuwun. Parandene panguwasa kok kuwi Tandus tak gawe cara apa? Sang Swita Ratu Paman Gurawangsa. wonten kedatusan ing kados ngaten. Monggo aturan jegang sira tumpang. Kula ingkang badhe mungkas karya. Sedaya kula bolongaken dumateng kula. Kepareng atlet. Ayo. Ini purpur donya geger iki perkarane mung telu. Siji kondo, loro rebut panguwasa, kang pungkasan palito. Kowe kudu tatak kanggon lantang jawab anggon musuh. Ora kita ngoromo wis sepuh. Romo kang bakal mandhegani para prajurit ketemulan Gurawangsa.